Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-salisah utawi makalah sing nomor 3. An ba'dil hukama saking sebagian tiang-tiang ahli hikmah radhiyallahu anhum, arba'atun qabihatun lakin arba'atan minha akbahu. Az-zambu minasyabbi qabihun wa minasyaikhi akbahu wal istighal bid dunya ay bi amti'atiha minal jahil qabihun wa minal alim akbah. Dipun ngendikaken sebagian ahli hikmah inggih menika ahli ingkang nggadahi keahlian nambani babagan ati. Ngendikane ana patang perkara iku elek, tapi luwih elek meneh patang perkara. Manane wa huwa ma yata'allaqu bihi dzam fil ajil wal iqab fil ajil. Tegese elek iku apa? Elek iku wong mau bakal ngrasa getun nalika nanggone donya, lan wong mau bakal disiksa nalika tenggene akhir. Dadi asline wong rekoso iku terkadang ora bentuk fisik. Wong rekoso kadang ngrasa salah iku ya penyiksaan. Al-iqab fil ajil. Al-ajil wal iqab fil ajil. Tegese wong mau bakal ngrasa getun nalika nglakoni maksiat nanggone Gusti Allah, lan wong mau bakal entuk filoro rupa azab tenggene akhir. Iku jenenge qabihatun sing napa Akan tetapi lakin arba'atun minha akbahu, tapi patang perkara mau ana sing luwih elek. Siji az-zambu, tegese al-ismu, segala sesuatu sing ora mok landasi karo perintah Gusti Allah iku jenenge napa? Dosa. Jadi kabeh perkara sing landasane ora krana Allah niku napa? Dosa. Yo akeh sampean mikir dhewe, sampean ngaji, sampean amal apik kono macem-macem iku berarti sampean nglakoni dosa utawa maksiat ngene Gusti. Ana wong nglakoni dosa minasabi saking wong cah nom. Qabihun iku elek, wa minasaifi akbar. Dadi ana bocah nom nglakoni elek, maklum wong panjenengane isih duwe tenaga sing kuat, iku ya elek. Jadi wong nalika sehat nglakoni maksiat, maklum panci isih sehat. Tapi wa minasyaikhi akbahu. Tetapine la ya wis lurah terong periode kok isih nglakoni iki sing luwih elek nggih. Jadi wis nom nglakoni elek pantes. Jadi kaya poso niku alasane ngabuburit jarene sugeng iku ya. Tapi yo mbah iku wong ngabuburit mbah cuci mah. Ya saya ngono. Iku ya bener apik manci sek desa ya sen nom. Lah sing ora pantes iku wis tuwa. Kanca-kancanan maca kitab wis ora pate iso nglakoni kae. Ha iki sing luweh elek maneh. Nggih, wis mampu tanah isih nglakoni dosa. Wal istighalan ketungkul bidunya kelawan donya ai bi amtiatiha. Ana wong ketungkul wong kedonyan kelawan donya lan perkara-perkara sing nyenengno donya. Minal jahil saking wong bodoh iku qabihun iku elek, wa minal alim akbahu. Naudzubillah min. Dadi ana wong bodoh kok kedonyan, maklum nggih, iku yo elek. Tapi luweh elek maneh wong wis roh, wis pinter, ngalim kok isih kedung. Ya Allah, ya Allah.
Wajib duit iku jantenan yo. Kalau dia ingin ikut traktor sore-sore, pun niate ngabuburit, mau berduit orang aku yo. Yo, traktor sore-sore, boleh duit, mau berduit, mau kedonyan, orang aku yo. Pokoknya ngono. Intinya wong kok kedonyan, kanggone wong sing bodoh, yo maklum dikandani, wis angin iki kleru lek, pancen ora roh, yo, iku elek. Wa minal alim akbar sangka kiai kok sampai kedonyan naudzubillah min iku jenenge kiai daden dah kama warada annahu sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi manizdada ilman walam yazdad fid dunya zuhdan walam yazdad minallahi ta'ala illa bu'dan. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pilih sapa wonge sing sregep ngajine, maknane tambah ngilmune. Tapi piyambake ora tambah zuhud, ora tambah ngedoi nang ngene donya. Wong mau ora bakal nambah nang ngene Gusti Allah, kejaba adoh karo Gusti Allah. Ya. Sapa wonge sing sregep ngaji, sing sregep maca kitab, sing sregep golek ilmu, wong tambah ngilmune tapi ora tambah ngadoi donyane, wong mau ora entuk tambah kejaba tambah adoh sangka Gusti Allah. Naudzubillah min wis kaya yo ngendikane Nabi Muhammad sampai saiki wis kaya ngono. Di zaman bayang masa iki. Nalika sampean iku utange akeh. Nalika sampean iku utange akeh. Terus apa jenenge iki tandurane garing kabeh, paceklik lesu. Terus ana dajal sing nggawa kaya-kaya kenikmatan. Dadi sing melu dajal iku sok kira-kira. Iki kira-kira meh metu iki dajal ya. Kira-kira metu. Dadi sing melu dajal iku umpama sak desa kene iki sing melu dajal wong siji. Iku lemahe iku udan dhewe subur. Piye kowe? Dadi ora usah mikir nyedotno, ora usah mikir macem-macem. Kapan awakmu melu dajal? Tanduramu subur dhewe ya udan ya sanggon tok iku sawam dhewe tapi iku dajal ya secara biar saiki ya iki wis metu wis perang Iran iki ya Iran iku manane apa Iran iku manane Arya suku napa suku Arya suku sing matoh-matoh asalnya biyen niku Persia. Kalau Persia ku suku Arya, dadi saiki Iran. Ya, lah nang kono ku jarene nang ngene Asfihan kira-kira ana tentarane Dajjal 70.000. Saiki diitung ana 15.000 jarene lho. Dadi kira-kira iki tenang ae dhewe ya. Lombok kering melu Dajjal super dhewe. Ana pengen kawan, PMK. Jadi Dajjal iku metune diaduke ora karo-karuan. Donyane pirang? Irang-irang. Sing melu subur, sing ora melu berarti ya kekeringan, ya kareh. Mula wong nek kedonyan iku, wong nek kedonyan golek ilmu kok isih kedonyan. Ora tambah nang Gusti Allah, kejaba adoh karo pengen. Tambah adoh. Jadi poso ya poso, tapi tambah nek ngrasane gede-gede. Awane poso, bengine den. Ya aku rumahan gitu, tenan ya aku rumahan gitu. Ya. Masyaallah sallallahu sayyidina Muhammad. Jadi iki malam 17 ya. Malam 17 iku jarene malam Lailatul Qadar. Kalau cerita sithik nggih, cerita sithik. Jadi ana santri iku kepengen tok Lailatul Qadar. Pengen tok Lailatul Qadar.
Akhire piyambake niku sowan gurune. Cung kowe nek kepengin entuk Lailatul Qadar, kowe sok mara nang gone ngono lho, nang gone pojokan desa kono. Awakmu tampa nang ngene kono, apapun yang terjadi engko critakno aku. Apapun yang terjadi engko critakno. Lah tenggene entuk Lailatul Qadar iku piyambake gadah donga sing jenenge Ismul A'dzam. Dadi piyambake niku njaluk Ismul A'dzam iku supaya dongane entuk Lailatul Qadar. Mergo ngendikane Ismul A'dzam iku nalika diwaca mesti apa sing dijaluk dikabulno sing kuwasa. Piyambake kepengin entuk Ismul A'dzam ya kepengin entuk Lailatul Qadar. Barang tok pinggir desa ana wong tuwa nggawa kayu bakar ketemu tentara. Wong tua iki mau kayu bakare disita, wonge dijotosi. Yo ana wong tua kayu bakare disita, wonge dijotosi. Tapi piyambake emot pesene guru, ana apa wae ke ora usah melu-melu. Sing penting ku critakno nang nggone. Pun balik tengene kiai tengene gurune, piye Jong ana kedadian apa? Wonten anu kiai, wonten tiyang sepuh didolimi kali tentara. Kiai takok, "Jong, kok umpama kira-kira awakmu iku tak weki duwe Ismul A'dzam, duwe ilmu jaduk, kira-kira mapakno Jong?" Wah, nek kula Mbah duwe ilmu jaduk, tentara wis tak jiotosi Mbah, kok lembut kok kaya ngono ya. Siatosi bang. Kiai mau jawab, "Jong tak ceritani, sing ngawaki aku Ismul A'dzam sehingga aku entuk Lailatul Qadar, ya wong tuwa sing nggawa kayu Mbah." Jadi maknane piye? Wong poso kok ora iso mekek hawa songo, mesti ora ngarah entuk Lailatul 17. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Iku nek sampean itung iku ana 17. 17 pitu karo loro pira? Lah Lailatul Qadar iku diwehno wong-wong sing gelem mekek hawa songo. Mangane ana ulama-ulama iku nek kepengin entuk Lailatul Qadar ora perlu ing dalam bulan poso. Kapan awakmu iso mekek hawa nafsu ora kedonyan mesti entuk Lailatul Qadar. Ya. Lah nek entuk Lailatul Qadar, kowe ndongamu piye? Nek sore iki paling ndongane ya Allah, muga-muga pedhesku pirang. Kok donga wis kaya ngono ora ngarah entuk Lailatul. Jadi kok angel kabeh yo, kok angel. Wis ora ngarah. Lamun aku ndedonga mati tenang ae. Lombok ora usah tak apa jenenge tabuk, tak suuk beres yo, Din. Ora itu. Kowe nek ngancam ngono ora ngarah entuk Lailatul. Allahumma sholli ala sayyidina. Jadi ngoten nggih, jadi wong kedonyan ing atase wong bodho maklum ora tau ngaji tapi nek kedonyan maklum wis sregep ngaji kok kedonyan iku luweh elek. Wa takasululan apa jenenge iki aras-arasen fit taati ing dalam taat min jami'in nas saking sekabehane menungso. Ana menungso sekabehane kok ora patek sregep jamaah, ora patek sregep tarawih. Iku qabihun elek. Elek iku ana wong bodho ora gelem taat elek wa minal ulama wa thalabah. Tapi kanggone ulama lan santri iku akbahu napa luweh elek. Dadi nek ana wong umum kok ora poso maklum pancen ora tau ngaji. Lha wis tau ngaji wis kiai kok ora taat ngene Gusti Allah iku luweh. Dadi maknane piye? Saya kowe ngaji, saya kowe roh, saya dosane gedhe.
ngono. Saya kowe roh berarti saya lebar apa dosane oke wis roh ora mau lakoni. Ya, wis roh ora mau lakoni. Ya saya kaya contohnya ngene, wong akhir Ramadan ku api-apike wong. Ngendika Kanjeng Nabi, api-apike wong nek akhir Ramadan ku ngramekno masjid. Kowe wis roh apa roh? Tapi nek bengi masjid ya peteng. Ora ana swara gembremjeng belas. Wis ngendikane Nabi kaya ngono, tapi ora tau dilakoni. Ya wis kuwi elek. Wa takabbur lan takabbur minal agna sange wong sugih. Qabihun iku elek wa minal fuqara akbahu. Ana wong sombong tapi sugih maklum elek iku, tapi wa minal fuqara akbahu ya. Tapi wong ora duwe duwe kok lah iki lho sing luar biasa. Semua gua andalan iku apa Den? Wong sugih sombong maklum duwe duwe. Lah iki wong ora duwe duwe, wedhuse wae loro tok ngono kok. Sombonge ora karuan dikon ngaji kok ngalor ngidul wis. Yo, iku aku. Ya takabur ing atase wong sugih iku elek wa minal fuqara akbahu. Sangga wong fakir iku luweh elek. Dadi manane wong wis pokoke karek niate dhewe muga-muga sedaya untuk manfaat saka barokah Ramadan amin Allahumma al